Dadi aja nganti biji wong, biji awake dhewe. Kuwabe sik muga-muga ora mesti. Sik muga-muga. Tapi lek ngelem wong liya apa mboten nasah niku. Beh. Pak Sutoe dan ngalim tenan. Lho. Ora oleh miturut tuntunan Nabi ngelem karo wong iki padha karo nugel gulune wong. Soale apa? Akibat nimbulne sifat takabur sing dilem. Nah. Lah iki sifat takabur sing dilem. Ya kuwi mah padha iki sian. Padha antrine. Kabeh sing muga-muga ora eneng sing kena dipiangkane. Sembarang deh kae. Lakon sing wis saiki sing arep teka cek mungkin berubah-berubah. Lek iki tansah kelingan tur titik terakhir mati nyelot suwi nyelot cedhek iki ora kober nguwesne liyan ora kober kur nguwesne lakune dhewe liyan mbuh aku ora ngerti wis mikir awak tafakur awak aku dhewe ora mesti aku dhewe ora mesti Dadi lek kita diparingi ilmu Gusti Allah iki maksiate ya luwih dening abad luwih dening akeh soale lahir batin. Dadi lek ndak dibutuhne liyan aja mikir liyan. Ati iki iso rusak kumpulan yang sambungan. Awar wong pirang-pirang. Kok dadak kober biji wah. Kok dadak rumangsa awake iki luwih luhur wae. Nang kono kuwi. Nang kono kuwi. Aja kaya wong bodho. Aja kaya wong bodho. Soale apa? Gebyare urip iki. Padha karo wong ngangge sandangan. Sandangane rena-rena. Rupane rena-rena. Tapi sing ngangge padha. Butuhe atine barang dare padha. Ya apa ora? Aja ketungkul sandangan. Kae wong ngalim
Angger wong hormat sing ngarani wong apa wong ngarani kuwi cocok karo nilai Gusti Allah. Cocok ora? Lah iki. Lah sampean butuh dinilai wong apa butuh dinilai Gusti Allah? Lah butuh dinilai Gusti Allah ora mesti. Padha karo sampean nang perjalanan. Pokok sampean ora ditabrak ya wis. Kae nyang ndi nyang apa? Nyang apa mikir wong liwat iki. Jen goblok no kowe. Luwe-luwe. Nang ramen-ramen dadak mandek tan saya. Rugi. Rugi. Sehingga lek kur kaya ngono ae. Umur nyelat sudah ndak rumoso ora bro. Iki bahayane. Roro klipro. Wong sing rumangsa duwe kelebihan dibandingne umum rumangsa mesti demen karo dihormati. Demen dadi kepala. Demen diajeni ke pundi-pundi. Demen dibagai sak piturute. Penyakit iki, penyakit. Ketoke apik diwehi wong iki resikone gedhe. Utawa lek kleru le nampani malah oleh dosa. Sampeyan upamane duwe butuh terus karo kanca sampeyan dinyanyi pun ngantuk Pak. pas karo sing sampean butuh. Ati sampean piye? Upaya marem butuhku cukup apa ya mek ngono wae. Mongko wong aweh kuwi cara digenahne ya Pak aku tulung besok njaluk tulung sampean mantangatne iki nah tembung mantangat ki ora padha karo migunani
Istilah manfaat iki nukule kauntungan ning akhirat. Iku jenenge manfaat. Lah kaya ngono kok demen iki piye to wong iki? Aku tulung sampean manfaatne barang iki. Sing dinyai ora paham. Dengere. Alhamdulillah. Pas donge butuh. Kaya eneng wong wae. Gusti Allah sing bales. Goblok yo lho. Ya ngono apa piye? Alhamdulillah. Aku pas donge butuh. Kok ya enak wong wae Gusti Allah kok gawe wae aku. Rumah sana wis bener. Wis bener. Mergane sampean ora tau krungu. Ijab kabule dingai wong tulung. Jaluk tulung sing ngowahi kuwi. Saman manfaatane barang kuwi. Dadi sampean nampani iki amanat nulungi wong sing ngelungi. Lah iso sampean melaksanakan sampean oleh ngamal kebagusan besok ning akhirat cocok karo ngene sing jaluk tulung mang. Ning sing umum kedua men ya wong dingai. Nggih. Kedua. Mergo apa? Mergo apa? Ora ngerti kuwi amanah. Nyukupi kebutuhane pribadi. Pribadi. Mulane sok-sokan. Lek eneng wong selamatan sewon. Nah. Berkatane sok-sokan ditambahi sajadah. Apa sarung diganti mata. apa. Kuwi maksude ya iki mang. Kuwi donga muga-muga cara diomahe genah iki sampeyan gunane lek sarung ya dingge salat lek sajadah ya nggih lemek salat perlune sing dikirim dan oleh ganjaran. Bila diomongne wantek ngono kuwi. Lah nanging mergo wong ki mekur terok-terok ra roh karepe. Lah sewon tak kire dingai duit 2000-an. Nggih. Dia apa iki? Dapat takir enek 2000 iki. Iki terok-terok nih ndak ngerti.
tuku sarung ya ora iso, sajadah ya ora kowe. Duwe Lah lah. piye? Lah 2000 iki timbang kok ajar-ajar ora eneng manfaate.